Le, putuku sing tak tresnani. Simbah mung titip pesen. Aja nganti kowe ilang Jawamu. Jaman saiki pancen wis maju. Kowe sinau dhuwur, dolan adoh, kenal budaya manca. Kuwi apik, simbah bungah. Nanging elinga, sepiro adohmu mlaku, asal usulmu tetep ana ing lemah Jawa iki. Wong Jawa kuwi dudu mung saka jenenge, nanging saka wateke. Elinga iki, Le, ajining diri saka lati. Yen ngomong sing alus, aja sembrono. Tembung kuwi bisa dadi berkah, nanging uga bisa dadi tatu. Andhap asor, aja dumeh. Sanajan kowe pinter lan sukses, aja nganti gumedhe. Wong sing dhuwur derajate kuwi sing iso ngajeni liyan. Tepa slira lan welas asih. Urip kuwi ora mung mikir awakmu dhewe. Ngrasakake apa sing dirasakake wong liya. Ngajeni wong tuwa lan guru. Sebab saka kono berkah uripmu bakal mili. Le, dadi wong Jawa kuwi kudu nduweni rasa. Yen rasa wis mati, ilang wis Jawane. Simbah ora njaluk kowe urip ketinggalan jaman. Nanging ing tengah modernitas, tetepo jaga tata krama, unggah-ungguh, lan budi pekerti. Amarga yen kowe ilang Jawamu, kowe bakal kelangan jati dirimu.